Nekropo kang tumingal acampuh samya ngedali lir tatit wileting kota Danyuang kang manguncang niti benjang sangat mije artinya ngedali terus Surawilaga kaya buta singa mrekil pasti jonggo dendanyo mangambak boyo ladal peneban cumadung dawuh kula ingkang abdi Narendra Guwa Simangling Prabu Kalandaru wonten wikatos menapa dene paduka kepareng miji dhumateng ingkang putra Siswaya Kalandaru wonten timbalan iki kadhawuh mangune pangandikaku ana wong sing mancahi ana wong sing wani karo aku oh latala sinten to iki mau ana tamu agung janjane mono isih kadange Prabu Duryudana Ratu Mandura Prabu Baladewa ketoke nantang perkara karo aku oh ladalah bosen urip keparengipun dina iki kabeh para wadya balamu ketapno tungkanen wangune durung adoh Prabu Baladewa cekelen krincung nek perlu sirnakno pisan nyuwun tambahing berkah pangestu lumintu pangestuku arah harja lakumu muga-muga unggul yudamana madyaning palagan
wajane do micek kabeh. Hei, tangi. Bidaku moro saking nagri Ngastina kungengkang Prabu sanan nira lir surya wedan rira Setyaki Antarja Gatikaca Antasena. Lagi apa mau? Nyun pangapunten. Tilem. Nggih wo. Tilem menika wau. Nggih wo nyun pangapunten menika kala wau. Tilem keturon. Keturon Pak De. Bedane turu karo keturon ya apa? Nek turu ki jarak. Nek keturon kuwi layah-layah kebacut. Wong edan. Negara kuwi ora blanja wong turu, negara kuwi blanja wong melek. Kowe iki dikelumpukke. Kowe kon rembukan sing becik-becik. Kon nata para kawula kon nata negara ben tentrem. Ora malah do ngantuk turu. Nek melek do SMS-an. Apa kaya ngono kuwi andene ngono kok njaluk blanja akeh men. Rampunge gaweanmu sok kapan? Ngerti ora, Setyaki? Sisip sembire luput katuranggane iki eneng bebaya. Sing bakal ngarah marang Arakanira Dwarawati Yayi Kresna. Sebab iki ana wong sing bakal mbebutek banyu bening. Ana pendhita sing ngawu gawar. Ana pendhita sing adol ngelmu, Begawan Sukma Lawung. Arep ngrukunke Pandhawa Kurawa ning kudu nganggo syarat. Kon bleh pitik ireng mulus. Kakangmu Dwarawati Yayi Kresna. Karo ana maneh kon nyajeni ya wujude kethek putih, cetha kuwi si Anoman.
sak tamoke pisan wong buga sampir. Ora yo Kakang Semar. Kaya ngono pikiran. Pikiran. Lah wis cetono kon mikir. Jadi mikir piye? Lah sampeyan rak yo bingung. Lah saya entek-entekane iki sampeyan mung karek perintah cah kowe do rono ngono lho. Oh rasa dadak nutuh. Rasa dadak sampeyan iki duka-duka. Nuwun sewu nek aku istilahku ngeceh-ceh cangkem. Lho. Iki nyangkem-nyangkem ki aku ora Pakde. Wah cangkemku dhewe kok. Nek sampean yo ora. Tegese ora susah kakean rembug. Iki janjane iki mau ledo keturun ayo ngenteni panjenengane Pakde to iki mau. Le rawuh nyang negara Ngastina. Iki le ngenteni nek sampeyan nek cetha bose. Bocah-bocah sing do ngenteni iki ting klithih. Maka sangune sing gawa sampeyan. Wong edan. Saiki perintahan anak-anakmu do kon ngopo ngono wae wis. Ora-orane nek bakal batal dawuh. Setyaki Antarja Gatotkaca lan kowe Antasena. Dina iki aja wedi kangelan. Ki cetha pertela. Yen to iki Kurawa bakal gawe dak-dakan. Seneng gawe geger. Nek ngendikane Yayi Duryudana ki kepengin arep rukun Pandhawa Kurawa ki mung abang-abang lambe, nggo nelesi lati patut-patute wong jagungan. Nek pancen elek gedhohane Kurawa. Pancen Kurawa ki kedung-kedunge wong murka, nggon-nggone wong angkara. Ora pantes cedhaki. Mula Setyaki Antarja Gatotkaca lan Antasena. Yen pancen ora iso ngrampungi lelakon iki, ora iso ngundurke kongkonane Kurawa, ora usah melu karo Baladewa. Minggato nek Prabalya nyuluh welut. Budal. Iya ya. Sangune wong edan.